Anggir imami khusuk, liane khusuk, jenan rak khusuk, jenanan citong katuk khusuk. Ngoten lho, Pak. Nggih ta mboten? Ibaratnya, ibaratnya ini contoh tak contoh lagi. Contoh sak mangga, mangga sak pedi kok ono sing wapi, ono sing elek. Ya toh, mangga ono sing wapi, ono sing elek iku ya sithik sing wapi. Sing wapi iku akeh. Akhire regane mangga sing elek sing sithikmu katut regane mangga sing apik wis ngono iku. Nggih tak mboten? Contoh malih kaya engko gabah. Gabah iku sak-sak ono apa sing apik ono sing elek, tapi sing elek iku sithik jenengan umpamine ra iso khusuk, katut engko kanca-kancane sing nderek khusuk akhire iso dadi sempurna ibadah salate. Kaya gabah niku lho. Gabah iku sak-sak niku gabahe mentes wae sing mentes, tapi ono ya ono sing gabung. Tapi nek gabungune ditimbang, sing gabung ya tetep ditimbang gembul karo gabah sing mentes.